Ora mendem kae dadi. Tapi ana sik muni mendem, Mas. Heeh. Ana sik muni mendem, ana sik muni dadi. Berarti kuwi padha mendem kan dadi. Oh iya, Mas. Heeh. Kuwi nek Ning beda le ngarani. beda le ngarani ra apa-apa, sing penting intine padha. Intine padha. Nggih. Monggo kanca Sekar Cempaka. Iya, yo.